Mas rahasiane opo Mas kok iso lemu ngene jero Mas? Iki lho juragane. Lho, aduh iki juragane. Ini iki mas kawakno roti aku. Aduh. Aku bagian ngene. Hah? Betul, semangat. Oh iya. Iki lagi lho. Halo. Bos, iki rondo banget. Wis wong mek dilu ae marang kok ngalih ngulon ngatur. Ngatur omahe.